Rupane Syekh Samsul A'immah Al-Khalwaliyu Kang Bungso Khalwan Rahimahullah. Iku kotkana teman-teman ono sapa saik iku kharaja metu sapa saik mim Bukhara saking negara Bukhara wasakana lan manggun sapa saik fi ba'dil qura ing dalem setengahi pira-pira desa ayaman ing dalem pira-pira dina bihal disatin kelawan sebab perkara kang anyar teko waqoat kang tumibo apa hadisah lahu marang syaikh waqot zaratu lan teman-teman ziarah ing syaikh sapa talamidhu pira-pira santrine syaikh ghairus syaikhi sa'liyane syaikh al-imam al-qadi Abi Bakrin sa'liyane syaikh imam qadi Abi Bakrin az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala faqala faqala monggo takon sapa syaikh Khalwani lahu marang Abi Bakar khina lakiyahu nalika ketemu sapa Syekh Khalwani ing Abu Bakrin lima krono apa lam tasurni ora nyambangi sira ing ingsun ora ziarah sira ing ingsun kanca-kancamu padha teka kancamu padha nyambangi aku tapi awakmu kok ora yang apa sebabe fakola monggo matur sapa Abu Bakar lahu marang Syekh Khalwani kuntu wonten kula iku masyhulan ketungkul kula bikhidmatil walidati kelawan ngladeni ibu kula ngapunten kula mboten enten wekdal krana napa krana kula ngopeni ibu kula lajeng mboten sempat sowan dhateng panjenengan niku jawabe Qadhi Abi Bakar terus kala dawuh sapa Syekh Khalwani turzaku den paringi sira al umura ing umur dawa wala turzaku lan ora den paringi sira raunak kodersi ing enake ndres itu artinya apa itu artinya kurang sempurna kalau hanya napa niku si anak niki namung berbakti dumateng tiang sepahipun mawon tapi menyampingkan gurune misalnya seperti itu. Lah sing apik terus pundi sing apik ya loro-lorone. Oleh karena itu sangat-sangat dianjurkan bagi santri untuk selalu mencari ridho daripada kedua orang tua juga ridho daripada guru-gurunya. Jadi golek ridhane guru ya golek ridhane wong tua. Dan wakana lan ono sapa Abu Bakar iku kandalika kaya mengkono-mengkono dawuhe Syekh Khalwani fa innahu mongko temen sedune Abu Bakar iku kana ono sapa Abu Bakar iku yaskunu manggon sapa Abu Bakar fi aksari auqatihi ing dalem akeh-akeh pira-pira wektune Abu Bakar fil qura ing dalem pira-pira desa walam yantazim khali ora runtut lahu kedue Abu Bakar Az-Zarnuji apa adarsu piwulangan
apa adersu pengajian atau piwulangan. Faman mongko utawi sapane wong iku tak ada, iku tak ada dadi loro minhu sangking wong sapa ustazuhu gurune man yukhromu mongko den aling-alingi sapa man barokatal ilmi ing barokahe ilmu. Mulane aja sampe ngelarakne yang gurune, sebab sapa wonge sing ngelarakne dateng gurune niku iso dadekne sababiyae ilang barokahe ilmune. Wala yantafi'u lan ora bisa manfaat sapa man bihi kelawan ilmune, ilmune ora iso nggawa manfaat illa qalilan angin sithik. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsihani idza huma lam yukrama fasbir lidaika in jafauta tabiba wa kana bijahlika in jafauta muallima. Innal muallima wat tabiba kilahuma la yunsihani idza huma lam yukoroma fasbir lidaika in jafauta tabiba wa kana bijahlika in jafauta muallima. Innal muallima temen setuhune wong kang mulang, innal muallima temen setuhune wong kang mulang utawa guru, watobiba lan dokter iku kilahuma utawi karone muallim lan tabib iku la yang sohani ora gelem nuturi sapa muallim lan tabib. Ikulah yang sohani ora gelem nuturi sapa muallim lan tabib ida huma nalika utawi muallim lan tabib iku lam yukroma ora den mulyakake sapa muallim lan tabib. Dadi muallim guru wong sing mulang, kalih tabib dokter, loro-loro niki kudu dimulyakne. Artinya apa? Saran-sarannya itu didengarkan, pituture dirungokke. Kanggone wong sing ngaji utawa sampean-sampean kaya sakniki ngaji ngoten niku, kudu usaha semaksimal mungkin napa niku selalu mengikuti arahan-arahan dan bimbingan gurunya. Diutus napa wae liyane samikna wa atokna, asalkan boten diutus nindakno kemaksiatan. Terus sing nomor lorone nggih niku tabib, tabib niku ya kudu dimulyakne. Artinya apa? Saran daripada tabib niki kudu dipertimbangkan, digugu, ditaati. Nisbate santri nek ora gelem manut karo gurune niki nggih mboten saged berhasil oleh ilmu akeh atau sing manfaat barokah. Nisbate wong sing lara kok gak manut karo doktere niki nggih secara lahiriah sulit untuk menuju kesembuhan. Fasbir mongko sabaro sira lidaika maring penyakit ira in jafauta lamun mangkoti sira
wangkot niku wangkot bergudul in jafauta lamun berguduli sira ngoten nggih tobi baha ing tobi baha ing dokter penyakit lawung karo pak dokter dilarang mam sate pemane sementara pun mam sate kambing riyen pak sebab jenengan niku sakite niku stroke darahe sampean tinggi tekanane lah kok gak manut secara lahiriah sulit warase nek hakikate nggih tengene Gusti Allah piyambak ngoten nggih wakna lan nrimo sira bijahlika kelawan budu wiro in jafauta lamun mangkoti sira mualliman ing wong kang mulang santri kok gak manut arane gurune secara lahiriah sulit untuk menjadi santri sing alim wahukia lan den critakaken apa annal khalifah Harun Ar-Rasyid setuhune khalifah Harun Ar-Rasyid iku ba'asa ngirimaken sapa khalifah ibnahu ing putrane khalifah ilal asmu'i maring Syekh Asmu'i liu alimahu supaya mulang sapa Yai Asmu'i ing ibnahu al ilma ing ilmu wa at wal adabalan tata krama faro'ahu mongko weruh sapa khalifah ing Syekh Asmu'i yauman ing dalem siji dina ya tawaddu kale wudu sapa Asmu'i wa yasilu lan masuwi sapa Yai Asmu'i rijlahu ing sukune Yai Asmu'i wa pendul khalifata bismillahirrahmanirrahim setuhune utawa utawi putrane khalifah wa pendul khalifati utawi putrane khalifah iku ya subbu ngesokaken sapa ibnul khalifah al-ma'a ing banyu ala rijlihi ing atase sukune fa'ataba mongko maidu sapa al-khalifatu khalifah al-asmu'iya ing Syekh Asmu'i fidzalika ing dalem mengkono-mengkono ngesokaken banyu fakola mongko ngendika sapa khalifah innama ba'astuhu angin pestine ngirimaken ingsun ing ibni ing anak ingsun ilaika dumateng panjenengan litu alimahu supados mulang panjenengan ing ibni watu adibahu lan mulang tata krama panjenengan ing ibni falimanda mongko krono apa lam tak muruhu mboten perintah panjenengan ing ibni fi ayya subba kelawan yanto ngesokaken sapa ibni alma'a ing banyu alma'a ing banyu bi ikhda bismillahirrahmanirrahim bi ikhda yadaihi kelawan salah sijine tangan lorone ibni wayak silalan yento masuwi sapa ibni bil ukhra kelawan tangan ingkang weneh rijlaka ing suku panjenengan wa mental zimil ilmi lan iku setengah sangking ngegungake ilmu tak zimul kitabi utawi ngegungake kitab dadi ngegungne ilmu niku nggih termasuk ngegungne kitab-kitab sampean sampean tata rapi lek ndeleh mboten sak nggon-nggon gitu niku termasuk min ta'zimil ilmi termasuk setengah saking ngegungake ilmu oleh karena itu fayam bagi mongko prayoga
Lita libil ilmi kedue wong kang golek ilmu apa alayak huda. Yen to orang ngalap sapa talibul ilmi alkitaba ing kitab illa bitoharoti angin kelawan suci. Dadi prayogane luwih apike nggih niku nek arep ngaji arep matelaah nggih niku diusahakan dalam kondisi suci duwe wudu wudu dhisik senajan to mboten batali mboten, tapi itu sebagai bentuk ngegungake ngelmu. Wau kialan dan cerita akan anis syaihi sangking syekh al-imam Samsil a'imah al-halwani rahmatullahi alaihi apa annahu teman setuhune kelakuan iku kola dawuh sopo syekh innamanil tu angin pestine mekolah ingsun hadal ilma ing iki-iki ilmu bit takzimi kelawan sebab ngegungaken ilmu niku menurut ngendikane al imam Samsul A'imma. Iki aku iki berhasil duwe ilmu diparingi ilmu sing akeh kaya ngene iki mang krana apa? Krono aku bener-bener ngegungake ilmu. Dan oleh karena itu sekali lagi saya ingatkan reksanan kitabmu dideleh yang panggonan sing apik aja diwarna apa-apa. Kemudian kita berangkat ngaji lek nggawa kitab niku aja sak penake dhewe. Aja sampai nggawa kitab dipadakno karo nggawa apa ya? Harus nggawa sak liyane kitab. Artinya apa? Harus seperti ini yang lebih baik ngene apa piye? Nggih. Ini sekedar contoh upamane. Aja sampai nggawa kitab niki namung dicekli wing ngeten. Aja tenan. Nggih, sebab nopo? Ngegungake kitab mulyane kitab padha karo mulyane ngilmu. Lah ngilmu niku watek-watekane ya kaya wong ngoten niku semakin dimulyakan terus semakin simpatik ngono to. Krana ilmu niku simpatik teng sampeyan, akhire ilmu niku gelem melu sampeyan. Krono ilmu niku gelem melu sampeyan, sing asale sampeyan iki ora iso malah iso. Sing asale GBL niki GBL ilang malah dadi alim. Ngeten. Dadi mboten krono napa? Mboten krono mempeng tok mboten mboten. Senajan to bocah niku mempeng petel ngajine, tapi ora gelem mulyakne dhateng gurune, ora gelem mulyakne dhateng ilmune, ndeleh kitab sak nggon-nggon. Ya ta? Wong kitab kok dideleh diwarne lombok, warne terasi. Ya ta? Aja sampeyan plepeken kitabmu. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa ini mongko teman setuhune ingsun Syekh Samsul A'imah niku wau ma'akhatu. Fa ini mongko teman setuhune ingsun niku ma'akhatu orang ngalap sapa ingsun al-ghida ing kurasan-kurasane kitab ila bitoharati angin kelawan suci wa anasyaikho lan teman sedune Syekh Al-Imam Samsal A'imah Asar Khosiyah rahimahullahu ta'ala iku kana ana sapa Syekh iku maptunan loro weteng wa kana lan ana sapa Syekh iku yukarriru bulan baleni sapa Syekh filailatin ing dalem siji wengi
fatawaddu amangka wudu sapa sae fitil kalailati ing dalem mengkono-mengkono wengi sapa asrota kelawan pitulas apane amba apane marrotan ambalane mergo nggih bolak-balik men fi abi mawon kapan batal sudu batal wudu sampai sewengi niku sampai ping 17 krana napa krana wektu niku sakit madarane sakit mboten niku ya dilakoni kanthi ikhlas li annahu kana sunne syai iku la yukarriru ora bulan baleni sapa syai ora bulan baleni buka kitab artine ora bulan baleni matla'ah illa bitoharoti angin kelawan tingkah suci hadza utawi iki keterangan iku li annal ima krosdune ilmu iku nurun nur ilmu itu adalah nur cahaya wal wudu alan setune wudu iku nurun cahaya ilmu nur cahaya kemudian wudu juga cahaya nur ketemu nur menjadi lebih cerah menjadi lebih bersinar ngeten fayazdadu mongko dadi tambah apa nurul ilmi cahayane ilmu bihi sebab wudu wa minat ta'zimilan iku setengah sangking ngegungaken ilmu al wajib kang wajib Allayamudda utawi yanto orang delujuraken utawi yanto orang delujuraken sapa talibul ilmi riklahu ing sikile talibul ilmi ilal kitabi marang kitab jadi sikile ojo sampai didelujurne nek ngene arah kitab kitabe diteleh ngisor kono terus sampean seluku nyang sandinge sikile sampean delujurne niki suul adab terhadap kitab waya doa lan yen to nyelehaken sapa talibul ilmi kutub tafsiri ing pira-pira kitab tafsir fauqosa iril kutubi ana ing sak ndure sekerine pira-pira kitab dadi cara tatanan nata kitab sing dhuwur dhewe niki usahakan Al-Qur'ane terus ngisore tafsire kemudian yang ada di bawahnya ya kitab-kitab yang lain baru yang di bawah sendiri celonomu aja celonone malah kayak yang dhuwur dicentele yang dhuwur ngisore dhuwu dele kitab niki suul adab terhadap ilmu kan bismillahirrahmanirrahim ta'ziman krono are ngegungaken walaya do'alan jento orang nyelehaken sapa talibul ilmi alal kitabi ing atas kitab syai'an ing swiji-wiji akhoro kang liya jangan menaruh sesuatu di atas kitabmu ya sendeleh apa wae lah masyone ku ketu sampean nek iso ya aja ditumpangne kitabe lho ngoten. Wakana lan ono sapa ustazuna guru ingsun Syekhul Islam Burhanuddin rahimahullahu taala. Eko yakin nyeritakaken sapa Syekh an Syekhin saking siji Syekh minal masyayihi setengah sangking piro-piro say annafakihan ing temen setune wong alim fikih iku kana ono sapa fakih iku waldo anyalahaken sapa fakih al-mikhbarota ing wadah mangsi alal kitabi ing atase
dhuwure kitab. Enten salah sijine wong termasuk faqih, termasuk wong sing pinter jane, ketika niku ndelehne adah mangsi teng dhuwure kitab. Lah mantun ngoten wonten setunggalipun syaikh minal masyayikh niku napa ngelikne lah nggih, ngelikne dateng faqih menika kala wau ginakaken bahasa Faris. Pakola mongko ngendika sapa syaikh bil farisiyati kelawan lughat Faris burnayabi ora nemu kemanfaatan siro sangking ilmu iro. Jadi nek nyepelek nih dateng kitab niku ison detik nih sababe nopo ilmu nih niki ilang barokai, ilang kemanfaatannya. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabe ojo tinggu bantal. Ya. Wakana lan ono kok ditumpuk tinggu bantal. Ojo. Wakana lan ono sapa ustazuna guru ingsun Al-Qadhi Al-Imam Al-Ajalo Fakhrul Islam rupane Syekh Fakhrul Islam Al-Ma'rufu kang kinaweruan bi qadhi khana kelawan qadhi khon rahimahullahu taala eko yakulo dawuh sapa ustazuna ilam yurid lamun orang ngarepaken sapa faqih bizalika kelawan mengkono-mengkono nyelehaken mikhbaroh tenggene dhuwure kitab niku wau orang ngarepaken al istighfafa ing nyepelekake fala baksa mongko ora apa-apa, fala baksa mongko ora dadi bahya, dadi mboten apa-apa oleh-oleh mawon. Niku nek gak duwe maksud nyepelekne kitab, tapi ngoten niku ya panggah aja di nggo gampang mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kok kapan dilekne aku ora ono kok karepku ora nyepeleke yang kitab kok. Panggah ngono terus akhir dadi kebiasaan ngoten niku nggih malah mboten sae to ngoten niku nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Fala baksa mongko ora dadi bahya. Iku tetep bilalika kelawan mengkono-mengkono numpangake mihbaroh niku. Wal aula utawi kang luweh utama iku ayata kharroza yen to ngrekso sapa faqih anhu saking nyelehaken wadah mangsi tenggene dhuwure kitab. Wa minat takdzimi lan iku setengah saking ngegungaken ilmu al wajibi kang wajib ayo jawida utawi yen to bagusake sapa wong kita batal kitabi ing tulisane kitab, termasuk napa niku ngegungaken dateng ilmu manakala sampean lek nulis niku diapik-apikne, lek ngesai diapik-apikne nggih. Apik niku terus pundi? Apik niku ya ora elek. Ora elek niku maksudnya terus pundi? Diwaca niki penak lho, ngoten lho. Kadang-kadang kitabe niku lu digambari renorno aja sampe ya ketoke ngesai nang bareng didelok lha kok gambar bolah ruwet. Akhirnya ya ora kena diwaca belas ngoten niku aja sampe wis belajar nulis sesuai karo kebisaan sampean.
Pokok sing penting sampean iso maca tulisane dhewe minimal ten. Ya, jadi nulis api ya resik, kitab niki bersih, terjaga dari coretan-coretan yang lain, itu ternyata adalah menjadikan sebab hasile lek mugo lek ngilmu. Mergo niku adalah bagian dari bentuk mengagungkan ilmu. Pun walayukormito lan orang lembutaken sopo man ing tulisan. Tulisannya aja lembut-lembut, aja cilik-cilik nemen. Ya saiki sampean tansah awas. Gitu. Pemane nulis cilik-cilik barang ngono sampean ya iso maca. Tapi sampean ya kudu mikir. Sakniki tansah awas-awas sok. Nek wis teko wayahe nggih, awas sampean niku lho ilang termakan usia. Saiki tasik genah-genah tulisan cilik barang ngoten tasik genah tasik saged maca. Tapi sejalan dengan tambahnya usia maka daya penglihatanmu akan semakin berkurang. Nek jik nom gitu. Akeh-akeh niki mripate niki mung loro, oh, nugro. Mripate mung loro nek jik nom-nom koyo sampean. Tapi mangke menawi sampun dugi wancinipun karena temakan usia, ya mungkin seperti itu. Nggih. Niku mripate dadi papat. Kaya kula ngeten iki, kula niku riyen ya loro. Saat ini papat, ini tambah loro, papat. Buat ini saya lepas kali ini. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi harus diantisipasi. Maka insya Allah tulisan sampean, kitab sampean, sing sampean damel ngaji saat ini niki. Tiba yang anak sampean iso maca. Tiba yang putu sampean. Putu sampean iso maca ngoten. Aja bar ngaji terus digletak mau wis mbuh yang kono. Ya diwur tak iso apa ra karu-karuan. Akhire dibuang ya. Lan iki pun sampai terjadi hal yang semacam itu dan mulane diusahakan tulisannya ojo cilik-cilik nemen-nemen. Bismillahirrahmanirrahim. Faqala mongko ngendika sapa Abu Hanifah, la tukormit ojo nglembutaken sira khotoka ing tulisan ira li annaka kronos dune sira in ista lamun urip sira tandamu mongko getun siro wa imutala lamun mati siro tustamu mongko den pisui siro mongko den lokno siro kabe. Bismillahirrahmanirrahim. Muta mongko mati siro tustamu. Bismillahirrahmanirrahim. Kriyen li annaka kronos dunin siro in ista lamun urep siro tandamu mongko getun siro wa imutan lamun mati siro tustamu mongko den pisui siro yakni ngersaken sopo bayai musanif idha sikhta nalikane wustuwa siro waldo ufalan apes opo basoruka peningal iro nadim tamongko getun siro ala dalikal fi'li ing atase mengkono-mengkono penggawe napa penggawe nglembutne tulisan niku wau wau kiyalan den critakaken ali syaihi al imam Muhammad Majdiddin As-Sor Haqiyi annahu teman sedulur saya iku kala dawuh sapa sae ma kormatna ma utawi barang
kormatna kang nglembutaken sapa ingsun nadimna. Iku nadimna getun iku nadimna getun sapa ingsun. Wa mau tawi barang intakhobna kang ringkes sapa ingsun nadimna. Wa mau tawi barang intakhobna kang ringkes sapa ingsun iku nadimna getun sapa ingsun. Usahakan sampean lek maknane niki komplit mawon. Nggih. Sebab mangke nek terlalu kathah sing sampean kurangi, yo sakniki sampean tasik titen utawa tasik eling, mangke jagani nek ora eling ngono iki kok disingkat tok piye. Lah, wa ma lam nuqabil. Wa ma utawi barang lam nuqabil kang ora banding-banding sapa ingsun nadimna. Iku nadimna getun sapa ingsun. Mulane kudu nek iso duwe kitab kliwat sangka siji nggih dienggo perbandingan utawa ya delok kitabe koncone nek tekku ngene tekmu piye untuk perbandingan gitu. Niku sae sing wonten niku mawon. Wajam bagi lan prayoga apa ayyakuna yen to ana apa taktiul kitabi. Potongane kitab iku murabbaan merapat. Fa innahu mongko temen sedune murabba iku taktiu abi khalifata. Pemotonge kitabi Imam Abi Hanifah rahimahullah. Wa huwa utai murabba iku aisaru luweh gampang ila rafi maring den angkat. Jadi dibentuk kurasan-kurasan ngeten nggih. Jadi dibentuk kurasan-kurasan nggih. Merapat-merapat ngeten iki nggih. Niki sing dikarepne merapat ya bentuk kurasan-kurasan ngeten iki nggih kersane napa? Kersane mudah untuk diambil. Gitu, ora kuwabeh ngeten tapi dijupuk sing pas teko wayahe mawon. Nggih. Niku yang dicontohkan oleh Imam Abu Hanifah seperti itu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa utawi murabba iku aisaru luweh gampang ila rafi maring den angkat wal wat ilan den selaken wal mutolaati lan den tingali. Wayam bagi lan prayogo apa alayakuna yen to ora ana iku fil kitabi ing dalam kitab apa syai'un suwiji-wiji minal khumrati saking werna abang. Aja sampai teng kitab sampean niku enten tulisane sing tintane niki rupane abang. Napa niku damel tenger napa untuk menggaris bawahi sebuah kalimat yang ada di kitab sampean itu jangan sekali-kali menggunakan tinta merah. Termasuk lek maknani sampean teng kitab niku gunakan tinta hitam maknane kitab pulpen lho ya to. Tintane rupane ijo. Gitu. Ojo gitu. Kutu hitam to. Bismillahirrahmanirrahim. Fa innaha mongko temen setuhune tulisan abang niku iku sone ul falasifati gaweane wong falasifa. Nek nengeri kitab sampean niku aja sampai menggunakan napa niku bilu-bilu ke apa kajene? Hah? Sing dienggo serat ngono kae lho.
apa? Stabilo, yo stabilo. Aku ngetok-etok ragenah ngono saja. Engko dibendakne karo sapora nek dibendakne berarti Elsa nyambung alhamdulillah. Ayo ngono sa tenanan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi jangan menggunakan stabilo ya. Nek nenggeri kitabe ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Lasoni ussalafi ora gaweane ulama salaf. Wa mim masayikhina lan iku setengah saking pira-pira guru ingsun man utawi wong kariha kang sengit sapa man istiqmalal murakkabi ing gunakaken tulisan kang den susun al ahmari kang abang. Wa min ta'zimil ilmi lan iku setengah sangking ngegungake ilmu ta'zimus syurokai utawi ngegungaken piro-piro konco sampan ngegungi konco-konco sampeyan. Niki termasuk ngegungake ilmu ojo kancane iki men dijarake ngono dipek tangise ojo gitu kancane men dikerjai ngono ojo waman lan ngegungaken bismillahirrahmanirrahim waman lan ngegungaken wong ya ta'allamu kang ngaji sapa man minhu saking man sapa ae sing sapa sing marai nggih sapa mawon sing marai niki kudu sampean agungkan ngono nek nyeluk sak nyeluk aja jangkar ngeten. Bismillahirrahmanirrahim wa tamalluku utawi kumandel terok-terok iku matmumun den wada ila fi talabil ilmi angin ing dalem golek ilmu ya kumandel utawa terok-terok niku kan nggih elek tapi nek terok-terok ngaji terok-terok golek ilmu niku apik niku bahkan ya harus seperti itu fa innahu mongko teman setuhune kelakuan ya iku yang bagi prayoga apa ayat amal lako yang toko mantel sapa talib li ustazihi maring gurune talib wa syuraka ihi lan pira-pira kancane talibul ilmi li yastafida supaya yen to ngalap faedah sapa talib minhu saking ustad lan syuraka. Wallahu a'lam bisawab muga-muga barokah manfaat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.